Fi mahali rafin dorobti wal mutmaru nahmu kaulika dorobtu bidobidobdi. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutmaru tawi naibul fa'il isim domir nahmu kaulika kaya umpamani ucapan siro. Naibul fa'il ki ana isim dhahir, ana isim dhamir. Duribtu lafat duribtu. Duribtu den pukul sapa ingsun. Tune kuwi naibul fa'il. Tapi rupa isim domir. Domir apa? Mutakallim wahdah. Domir yang menunjukkan orang pertama tunggal. Tu. Durib tu den pukul sapa ingsun bidomid doti kelawan den domeh doti wa kasri ro'i lan den kasrah ro'i. Wandumalan denta dendomah apa ata utai utai dendomah lil mutakallimi krono tuduh mutakallim pembicara atau orang pertama ini mutakallim lil mutakallimi krono tuduh mutakallim wa i'rabu. Utawi Eropa, durib tu, duribu, utawi lafad durib, durib, utawi lafad durib, duriba, iku fi'lu madin fi'il madi mabni yuntin mabni akil lil majhuli maring mabni majhul. Jenenge naibul fa'il mabni kok naibul fa'il fi'il madi mabni majhul. Mabni majhul kaya rumuse wis ngono kae kudu apal. Fi'il ki enek sing jenenge mabni maklum, enek sing jenenge mabni majhul. Kudu apal. Nek mabni maklum kuwi kalimat aktif,
Nek kalimat mabni majhul kuwi jenenge kalimat pasif. Wa ta'u tawi ta'i lafadz duribtu ya nek ta'i to iku dhamirul mutakallimi aran dhamir mutakallim. Naibul fa'ili tur dadi naibul fa'il jabatane dadi tu kuwi tu dhamirun mutakallimun mabniyun ala sukuni mabni su mabni dhammah fi mahalli raf'in naibul fa'il takwi mabni dhammah tapi mahali mahal rafa sebabe apa naibul fa'il fa duribna utai lafadz duribna bidhommid dhoti kelawan ten dhommah dhote wa kasri ra'i lan ten kasrah ra'i lil mutakallimi tuduh makna mutakallim wa mahulan sartane mutakallim sapa ghairuhu liyane mutakallim jenenge mutakallim ma'al ghair mutakallim ki enek loro siji mutakallim wahdah nomor loro ne mutakallim ma'al ghair. Ma'al ghair ini artinya beserta yang lain. Dia berbicara tapi ditemani banyak orang lain. Awil mu'azzimu utawa ngegungake nafsahu ing awak diwini mutakallim. Mu'azzim nafsahi maksudnya domir jamak tapi diperuntukkan untuk tunggal. Quran akeh ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa irabuhu tawi irabe duri bena. Duri ba utai lafadz duri ba iku fi'lu madin fi'il madi mabniyun lim. Den mabni ake lima maring barang layu salam yusama kang ora den sebut apa fa'iluhu fa'ilimma. Ini bahasa lainnya naibul mabni majhul yang ngono kuwi lima lam yusama fa'iluhu berarti mabni majhul. Wana utawi naiku domirun domir naibun kang dadi ganti anil fa'ili saking fa'il mabniyun ten mabni angki ala sukun ing ngantase mabni sukun. Nek durib tu ta'iwi mabni domah nek durib na na nekwi mabni sukun. Lho kok sukun fathah ngono alife kuwi mergo nawi lek ana alife nah dadi alife kuwi sukun ora nune kuwi dadi na kuwi mabni sukun fi mahalli raf'in paduri padura tayalan la paduri batidomidoti lawan tentomah dote wa kasri ra'i lan ten kasrah ra'i wa fathit wa duripta wa duripta wa fathit ta'i lan ten fathah ta'i duripta lil mukhatabi krana tuduh mukhatab al muzakkari kang muzakkar mukhatab tur laki-laki mukhatab itu orang kedua orang yang diajak bicara muzakkar ki laki-laki sing dijak omong ki lanang wa ya rabu tawi rabbi duripta
duriba utai lafat duriba iku fi'lu madin fi'il madi mabniyun dan mabniyaki lima maring bareng lam yusamma kang ora dan sebutake apa fa'ilu fa'ilimma. Ya ini mabni majul ini bahasa lain ini. Patau tawi ta'i ku domirul mukhotobi domirul mukhotob naibul fa'ili kang dadi naibul fa'il. Mabniyun kang den mabniyaki alal mufathi ngatasi mabni fathah. Durib tagi mabni fathah tawi lho. Fi mahali raf ining dalam mahal rafa. Wadurifti lan lafad durifti bido midoti kelawan tendo mahdote. Wakasri ro'i lan ten kasrah ro'i. Watau tawitai gulil mukhotobati tutuh domir mukhotob. Mukhotobah. Orang kedua perempuan al muannasati kang wedok wa irabu tawirabe duriba duribata duribati deng wa irabu tawirabe duribati duriba utai lafad duriba iku duriba utai lafad duriba iku filu mantin fil mandi mabniyun kang den mabniake lima maring barang lam yusamma kang ora den sebut apa fa'iluhu fa'ilimma fata'u tawita'i iku domirul mukhotobati domir kang tutuh makna mukhotobah al mu'annasati kang wedok na'ibul fa'ili kang dadi na'ibul fa'il mabniyun kang den mabni ake alal kasri ngatasi mabni kasro duribati tine gila fi mahali rof ining dalam mahal rofa wa duribtuma lan lafan duribtuma bitam middoti kelawan gendo mahdote wa kasri ro'i lan den kasroh ro'i Wadom minta ilan den domah ta'e durib tu den domah ta'e lil musanna krono tutu domir lil musanna krono tutu domir tasniyah domir sing mempunyai makna loro al mukhatabi kang mukhatab orang kedua mudzakkaran lanang anane au muannasatan au muannasan utawa wadon anane jadi tuma kuwi iso untuk mudzakkar iso untuk mu'annas dua ya rabu tayyirabi durib tuma duriba utai lafad duriba iku fi'lu madin fi'il madi mabniyun kang ten mabni angke lil majhuli maring mabni majhul wata utawi ta'i kundomirul mukhotobaini domir mukhotab loro naibul fa'ili kang tadi nama naibul fa'il mabni yuntur ikutin mabni aki alat domi ngatasi mabni domah fi mahalli rafin ing dalem mahal rafa wal mimu tami mimi iku harfu imatin huruf imat imat iki cagak nyaga itu iki sing nyaga itu kuwi mim kuwi makane diarani huruf imat
wal alifu tawi alife tu kuwi domire, meme kuwi jenenge harful imat cagak, wal alifu tawi alife lalife iku harfun huruf dalun kang nuduhake alat tasniyati ing atase makna tasniyah. Makna loro alif itu menunjukkan dhamir itu bermakna dua. Duribtum tawi lafad duribtum bidhammin dhoti kelawan ten dhommah dhote makasri ro'i lan ten kasroh ro'e wantum mita hilan ten dhommah ta'e duribtu licam idzukuri krono jamak kang lanang al mukhatabina kang mukhatab kabeh jamak-jamak ni wa irabu tayirab duribtum fi duribah duribah utawi lafad duribaiku fi'lu madin fi'il madi mabniyun kang den mabni'ake mabniyun kang den mabni'ake lima maring barang lam yusamma kang ora ten sebut apa fa'iluhu fa'ilim ma mata utawi ta'i iku dhamirul mukhatabina dhamir mukhatab mata utawi ta'i iku dhamirul mukhatabina dhamir mukhatab kabeh adzukuri kang lanang-lanang naibul fa'ili kang dadi naibul fa'il mabniyun dur iku den mabniake alam dhommi ing atase mabni dhomma fi mahalli rafin ing dalem mahal rafa wal mimu tawi mimi iku alamatul jam'i tanda jamak mime wi alamatul jam'i nek mime sing arep mengtu ma mime meng jenenge harful imat nek iki amime alamatul jam'i wa duribtunna utaila fan duribtunna bidhammid dhati kelawan den dhammah dhote wa kasrir ra'i lan den kasrah ra'i wa dhammita ilan ten dhommah ta'e duribtu dhamirun niswati kututuh dhamir wedok al mukhatabati kang mukhatab mukhatab kabeh jamak orang kedua jamak perempuan wa irabu tayirabi duribtuna duribaiku ta'ilafat duribaiku fi'lu madin fi'il madi mabniyun kang ten mabniake lima maring barang lam yusamma kang ora ten sebut apa fa'iluhu fa'ilimma watau tawi ta'i duribtu iku domirun niswati domir kang tutuh makna wadon al mukhatabati kang wae kang mukhatab mukhatab kabeh naibul fa'ili dadi naibul fa'il mabniyun iku den mabdiake ala dhommi ngatasé mabni dhomma fi mahali rafin ing dalem mahal rafa wan nunu tawi nune iku alamatu jam'in alamatu jam'in naswati alamat jamak kang wadon wal hasilu tawi hasili annat ta'a sak temene ta fil jam
fil jami'i ing dalem sekabehane iku naibul fa'ili dadi naibul fa'il dadi tak kabeh naibul fa'il tati tu tum tunna tu itae kabeh naibul fa'il mamalan barang ita salakang sambung apa mabi kelawan tak iku hurufun dalatun huruf kang nuduhake ala maknal murad ing ngatasé makna kang den karepake mintas niatin saking wit makna loro wajam in lan jamak patadzkirin lan jamak muzakkar patanisin lan jamak muannas wa dzuriba Allah Allahumma shalli ala Muhammad.